Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Iki DC iki arep arep makan siang guys. Lontong jangan. Tak sepilno ya guys. Nah, rasanya bermandi seger guys. Nah, iki lho, entoke imbuh dhisih iki lontong loro langsung tak blekno ning piring. Guys, golek ajange ya sing porsine sing ombo ajange, gen sedeng lontong loro. Tapi iki sayange ya, guys. Biyen kan dhisih kelan kluweh karo kates. Elingku ki ya enek ampase, lah jebule malah kuah tok iki lho. Ngene kok ning pasar kok nek mau ora tak tumbasno tewel irisan atuk manrak yo enak. Apa bung-bung apa-apa tak cemplungi ngono. Lah rumangsaku ki yo enek kluwehe apa enek katese ngono jebule malah dudoh tok. Iki tapi yo panggah enak wong dudoh iwak pitik Jawa yo guys. Wis ngene lah yo mantap kena nggo mangan. Mangkan tumbas lontonge 8. Terus sayur ndek bodo kupat kae guys. Disih nek sekali mam iki koyo ngene iki. Wong lontong engko sediluk ya wis lesu neh lho guys. Kekuatane lontong wis dadi uyah. Diluk-diluk nggih luwe. Monggo guys, madang makan siang nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Tanduke tak giat ae guys, lontong loro langsung. Apa yo entek wong dhisik iki panganane akeh. Ora mangan munting ku nggih. Ceritane bar kok pasar mau yo guys, kan dhisik iki arep pisah-pisah. Lah kok kerane iki tak puter ki ora gelem mekan, paling banyune kono telat. Lah iku terus alah wis emosi dhisik. Lah wong keran setengah 8 kok wis dipateni yo guys. Maksudnya kok ora mekan banyune ngono lho. Jadi yo wis tak tinggal turu. Mergo dhisik iki ndek bengi karipan perkara tangane dhisik iki guys. Rasane iki koyo teng koyo piye yo. Lah dipeliriti lah iki mang bar tak peliriti ning kamar mandi nganggo sabun iki karo adus tak ngonek-enek lho. Alhamdulillah kira iso plong neh. Iki mungkine darah iki gak iso rene guys. Dadi koyo agem-agemen tak nggo moteli jagung ngene-ngene. Bendina lek iki dadine koyo tanganku ki koyo nek ngarani wong tuwek-tuwek iki agem-agemen jarem. Dadi jarem bukane asam urat nggih. Nek asam urat ki rak ketara kok panganan guys. Engko kecorok panganan bayem yo cekot-cekot, kecorok kacang panjang yo cekot-cekot. Biasane iki ngono nek wong wis duwe keluhan asam urat sing mbah-mbah sing wis ngalami kuwi lho, ki keluhane mesti nyiriki kacang panjang, nyiriki kol, nyiriki ngono-ngono kuwi pokoke bayem. Jangan tewel ngono-ngono kuwi ya guys. Tapi nek dhisik iki mangan apa iki los. Cuma iki jenenge wong dienggo kocek ya ngono ya jarem ya guys. Ya ono ya ini iki alhamdulillah tak pliriti kok kamar mandi ki Mas rada iso ngene-ngene aku. Nek bengi dipliriti paksu aku ya iso turu. Dadi iki mang esuk mah rasane rada penak tak nggo turu. Antarane jam 8 guys aku wis turu. Tak penak-penakno awakku jane kok istirahat nggih. Yo gak bendina ngene kok ngono pikiranku, tapi dhisik iki rada wedi. Jam 8 nek turu mikirku jere marai penyakit ngono lah, tapi wong ndek bengi karipan yo guys, perkara tangan iki gak iso turu. Dadi muk ngolang-aling ngono wis alah wis tak putus ya bismillah. Yo muga-muga gak enak apa-apa turu esuk ngono. Jam 8 turu, terus jam 10 tangi, adus terus agek mami. Oh lah yo aku. Tapi ku enak tenan, alhamdulillah aku iso turu ki suweneng guys, ndek bengi ngulang-aling lho, trimonan. Meskipun sayure dudoh tok lah enak Mas. Yo wah. Dudoh iwak pitik. Enak, nyamang. Bakso tuang syuting ya guys, ngincang-ngincang. Ongkone iki mbok diinceng iki mbok pangan. HP kok diincengi ae kok. Gumun aku.
HP dijadwal jam 5 kok pukul jam 12 Lah yo wis tayang jam 12 iki yo. Ya untung Pak Suki ngelilir guys. Lho, video tayang sak jam iki mak ngono. Aku yo kaget ya. Kok yo enak ngono. Wis ping pindho kuwi iki Mas aku tak eling-eling. Iya, kok yo melok Jam mesut 12 tayang. ngene. Nyaman. Bareng. Enak banget. Nek lontong kan gak duwe blenger nggih. Meskipun esuk mau sarapan lontong sambel, awan mam lontong jangan ya gak duwe blenger, guys. Angka seger ae. Karena wong dhisik iki kesukaane lontong. Oh iya. Dhisik iki yo guys. Guwetengku nggih setengah mati nggih. Di apa? Takoki family online sampai urung tak jawab sampai saiki guys. Dhisik iki eling iki guwetun. Kan ngene lho ceritane iki tak waca, wis arep tak balesi kuwi. Terus dhisik iki lali koyo diceluk enek tamu ngono. Dadi gak iso bales dhisik iki gak sida tak bales. Lah HP tak bedakno sore wis tanggo ngupload nggih. Pokoke ngapuntene nggih Bu. Ketok iki sing bertanya ki akune namanya Ibu Rusmiati nggih, kuwi tanya. Pokoke tekok guys, intine nggih. Tekok regane depane Dek Dinda kuwi kok pengkuh kok ketoke matoh, iki regane piro, Dek? Ngono. Lah iku sampai saiki eling koyo enek sing ngelingno guys, dhisik iki koyo enek sing ngelingno. Madhep ngono lho. Iya ya aku koyo pernah maca komenan iki tekok regane apa? Depane Dinda ki piro, tapi ki urung tak jawab guys. Nggih ngapuntene nggih niki dijawab karo konten nggih Bu. Mboten napa-napa nggih jenengan kan nggih ningali terus. Jadi ngeten lho Bu ceritane iki. Depane Dek Dinda ki kan tumbase niku pas waktu Dinda masih kelas TK. Jadi kelas TK ki tahun pinten nggih? Tahun piro ya Mas Dinda kelas TK ya? Ndak 2017. Kelas TK ki umur 6 tahun nih. 6 tahun. Dek kelas TK tahun pinten, Dek? 16 sampai 17. Tahun 16 sampai 17, guys. Kuwi pokoknya kan 2 tahun nggih. Tapi iku kan di piye yo? Dibentuk kon nabung. Kon nabung kuwi sampai entuk 4.500.000. Kuwi Dek Dinda kuwi terus tak tumbasno depan kuwi nganu Bu, ceritane iki ora tumbas dadi ngono ki mboten. Tumbase kuwi Ngomongnya sapa ya guys? Mungkin agak mangan monggo guys. Adang lah guys. yo. Ngono kok jere kok omong. Wis ndak omong. Aku mangan kok. Jawab iki lho ya pertanyaannya ibu-ibu ngono. Tumbase iki tumbas kayu Bu, biyen nggih. Tumbase kayu terus tak dandakno ning gone Pak tukang sing gaene gawe kursi, meja, terus depan, lemari ngono-ngono kuwi tak gawa rono. Dadi enteke kuwi biyen entek 4 juta 800 ngono kok. Piro ya Mas? Lu mau ah. Lho rak sak opahe tukange. Maksudnya kayune tok kan 4,5 juta. Kayak opahe piro ya? Aku yo lali. 400. Opahe ongkose gawe depan ki 1.500.000. Terus enteke kayu ki nganu Bu. Kan tukune kayu ki batangan nggih. Batangan terus di graji dhewe iku telase 4.500.000. Dadi sak opahe tukang sak
bahane kayu ki telas nek gak 5 7 nggih. Pokoke ya sekitar kuwi sak opahe pokoke Bu. Kan request nggih DC request tengah iki tak kon kei hiasan jenenge Dinda. Dadine krono nggih tambah-tambah ngono ongkose iki. Pokoke ya sak litore sak anu nggih entek iki 6 jutaan. Telase Bu. Nggih ngapunten nggih dijawab teng konten. Lali tenanan Bu DC iki pokoke lali. Lah tak eling-eling ndek bingi kok enek sing ngelingno kaya madeg ngono. Aku kaya tahu ditakoki family online tapi kok urung tak jawab, pikiranku kaya eling madeg ngono. Tak goleki kok ya urung tak jawab tenan. Ya iya guys. Ngapunten lagi iso jawab. Karena nek apa busane kuwi tarah ya emang ya ndandakno DC iki jarang. Tumbas sing kotoku niku jarang. Busa kuwi sing gawe iki ya tukang bengkel motor lho Bu. Kan tukang ganti jok motor, terus tukang apa ngrehab apa kursi busa ngono kuwi, terus tukang dandani kasur busa iki nek sing tengahe nek pere kan umpama pedhot siji kan wis ambles ngono kuwi tukang dandani ngono-ngono iki. Dadi biasa iki mbiyen kan takok-takok, Mas aku sro pesen kasur busa kok sing kok nganu ki iso. Saged Mbak, iki malah engko dikeki kain kursi, kain bubur iki malah sae ngono, terus pesen-pesen tenan iki. Terus busane sing sae. Busane dhewe nggih nyuwun sing apik. Meskipun regane larang tapi kan awet iki. Nggone Agus kae dadine ngaten nyoto iki Mas. 2014 iki. Sak kasure ya sekitar Kasure Dinda kan 3,5 juta kuwi, sak bantale sak ngono. iki sekitar puluhan Pokoknya juta. puluhan sak kasore ambek dipane kuwi. Kan tara ya puengkoh tenan Bu, wong ki kandele pirang sentinan ya kuwi. Dipane Dinda iki. Kandele dipane Dinda kuwi kayune pirang senti? Nganu 3 senti utuh. Gak 4 senti ngono. Bakalane. Bakalane iki 4 senti Bu. Iki saurunge digawe, tapi nek wis dialusno tinggal paling nggih karek 3 senti yo luweh, serono 3 senti iki utuh sik. Pedes ya. Tapi nganu apa wandel tenan diduk-duk ngene ora nganu kayune kandel-kandel nggih. Soale bahane kan kene tumbas dhewe ora bahane sing duwe tukang kuwi. Nek tumbas dhewe menang milih. Kok kene nangkeng pupuknya ya. Soger Bu. Enak meski mudu tok ya. Dinda nang manduk. Iki teko. Latihane nek sekolahan apa ning gone kancane meh, Nduk? Wes, Pasune mangan cepet guys. modalnya tangan ngerubuk ya. Desa iki mbiyen mulai Dinda PAUD. Alhamdulillah. Dinda PAUD ki tabungane entuk 2.500.000. Kuwi terus tak tumbahno lemari sing ning jero niki guys, nang jero kamare Dinda kuwi tabungan PAUD. Terus TK tabungane entuk depane kuwi. Kuwi TK kecil, terus TK besar tabungane entuk kasur. Dadi sak kamar ki tabungan kok sekolahan-sekolahan iki kan diharuskan nabung. Nabungnya di sini ben yo 50.000, 100.000 ngono ya guys. Biyen pas Pak Su zamane isek lancar-lancare ning regane sapinan.
Beda mbek saiki, guys. Saiki iki nyelot sapi entek, bakule akeh. Jadi mergai gak koyo mbiyen. Disyukuri ya guys. Matur suwun dumateng family online semuanya sing wis merhatekno kesehatane dhisik, kondisine dhisik iki piye, duk maringi saran. Istirahat de, ngono kecapean de, nggih, tarahe nggih guys, mergae golek dhuwit iki gak enek enteke nggih. Awak ya kudu dijogo kesehatane, ya kudu dieman. Soale mergae kan ijek saben dina, ora kur sedina rong dina kuwi. Nggih, bener, kula nggih matur suwun diparingi saran. Golek dhuwit mendina iki gak enteke, dhuwit nggih entek terus, entuk dhuwit nggih entek terus. Nek eling-eling guys, walah, nek eling-eling panase ceter kaya ngono ndang trimo entuk dhuwit 50, 60 nek dhisik dhewe lho ya. Tinggo blonjo ku lho, sak esuk guys, angger nerak tabung minyak LPG entek, minyak entek alah. Ora gondro. Sak klemetan lho. Nek eling-eling nek ning panasan ngono ku ya nek ngoyo dhisik ya kok. Mergae iki moh ngoyo guys, sak entuke ya sak mlakune dhisik. Ora nek koyo kanca-kancane ngono ku lho walah nguput entuk pirang karung, ndang entuk pirang karung. Nek dhisik gak santai. Entuk 5 ya alhamdulillah, entuk 6 ya alhamdulillah. Jadi awak ki cara ngono ya gak di loro tenanan. Sesuk enak jek mergae terus. Jadi yo kesehatane barang dipikir, ngene awak sampai ndoyong yo sing rugi ya awake dhewe, guys. Para golek dhuwit yo gak nek enteke yo bener mbak-mbake ku lho, bener ibu-ibu, bener kabeh family online sing sampun maringi saran-saran. Dhuwit gak nenteke. Engko nek wis nimbun dhuwit, nek wis akeh dhuwit ya terus ape opo yo guys. Sing dingeti yo langit, malah kendangan ku ndiluk kesandung ketara malah ceblok malah tiba. Lah ngeti langit ae ngene rek dalane mblegong-mblegong ora ngeti ngisor. Kesandung malah jatuh. Yo ya. Mergae penting sak. Lah ya sing penting ki awake sehat. Lagi mang aku turu ki ndek teko ke warung tak omongi ya aku esuk-esuk turu ya. Gak apa-apa wis santai ae esuk turu nggo turu Pak Suno. Nah aku ki kok esuk-esuk kok turu ngono biasa mikir. Esuk-esuk dibel Mbak Risma berharapan. Iki rontok esuk aku budal pasar berarti. Kok pakai gitu? Enggak, penyimpanan 3 sedikit. Oke, pinjet oke. Nah, yang anu tak hapus bener ya. Ya Allah. Nah, langsung mbah ping rantong beres loro lah. Loro. Montol-montol kok. Anu no. Pak Suwi nek mangan cepet lep. Naik kan, mesti lanjut naik guys. Kontane. Wes. Langsung gawa ya guys, iki dhisik arep nganu guys mulai narik ning lingkungan kondangan iki lho guys. Kan dhisik iki entuk bagian tukang narik ning lingkungan sing lingkungan kondangan iki narik acara sedekah bumi. Entuk tugas guys dhisik. Pokoke tiap tahun sing nari iki wonten iki dhisik. Oh gitu ya wis enak bagian dhewe neh.
Ayo dok, jalan dulu. Yuk. Kuncinya sih. Anak selatan jagung ini loh guys. Oke guys, kita mulai dari tempatnya Lek Tardi. Ayo. Lah kowe rek yo teko kene iki? Katul. Aku pengen narik lho, Mbak ya. Tak mulai. Lah Mbak ule lah wis bar, aku ndang tenang iki piye iki aku. Mbak Pita ning omah. Ning omah kayane. Lah iki tapi kok nang omah ngarep. Ayo, Dok. Wedhuse iki lho polahe kok koyo ngene. Assalamualaikum. Mbak Pita. Alhamdulillah guys, wis entuk telung omah. Iki arahe. Tak cicil sithik-sithik ya guys. Engko sore neh bar magrib sedelok, engko bar ngisak latihan yel-yel neh. Ayo Dok, wis nang medun. Sana medun. Kok ikut ae ya, Nduk. Neng dia nek nang mengkreng kok senengane kok nderek ae. Wis entuk wong piro ya guys mau. Sik. Dek, tanganem teles, Dek. Tanganem teles. Mak, tapi entuk wong 6, guys. Entuk wong 6. Ayo genteni ngene Mbah Satini. Diusapi nang dilapi. Dilapi joke men gak teles. Yes. Nggih, kae nderek anu narik Mbah Satini. Kae. Tarikane iki kan aku khusus narik gunungan, Mbah, 40.000. Engko sing nyadran ya enek sing ngurusi dhewe. Nggih. Ayo medun. Ayo, Dok. Ayo. Lanjut, guys. Alhamdulillah wis entuk separo, kok karek separo. Mau sore sedelok-sedelok. Mbah Yem yo ngasih ning kono, Mbah. Ya Mbah Yem. Mbah. Yo ngasih ning kono. Heeh.